Tuh, ada sapi geletak, guys. Gak gelem ngadeg. Didol piro iki? Piro Mas jale Mas? 8.000. 8.000. Nawar piro sampean? 4.000. 4.000. Ditawa 4.000. Koyo meh tuku ciki wae. Oh. Oh. Ora gelem. Mas Gondrong, tangani Mas Gondrong. Biasanya Mas Gondrong iso nangani ya. Ya wulune jegrig iki kayaknya sakit ini. Hah? Nah, apa masuk angin, Mas? Hah? Wangi ngangkat iki. Mburi. Bagi wong bagi wong 10. Waduh, sebelah. Potong makan wae biar seger Mas. Lah nyuwune pinten, Pak? Iya ngono kuwi. Ada lagi 6,5. 6,5. Lho iki sapi merah lho. Merah. Eman lho. Ora entuk 6.000. Lho. Kok murah men 6,5 iki? Waduh iki ning Jawa Timur do gelem iki sik. Kentir YouTube kentir. Iki Mas Gondrong nyotot nang kok anu Mas, nyotot kok mobil tengah ratan 700 Mecotot. Apa ngono Pak? Sikile kena, Pak? Anu sikile mburi iki mlakune rada ngeliat sithik. Oh, alah yo yo. Sapine iki anu. 5.000 ora tak. Saiki akeh sing gelem ki mosok sapi kok rego 4.000 iki. Dinyang 4.000. Kambing ya. 4 juta lah iki njaluke nganu. Piro apa, Pak? 6,5. Bisa sapi abang njaluke 6,5. Iki gede lho termasuk. Gede Mas sapine iki. Ya ya, tambah sakit, Pak. Cuma sakit. Nah, ini kalau ada bengkel sapi mungkin bisa ya, Pak ya? Bisa masuk bengkel sapi. Strom, Mas. Strom. Strom lagi. Tuh, Wiro ketemu lagi sama sapi. Cuma kadang kita nggak bisa nampung ya, Pak ya. Sebenarnya banyak yang minat ya. Bisa diperbaiki. Iya. Masuk bengkel sapi. Termasuknya sapinya besar juga. Mana-mana. Karena kalau diliput gini, Pak, banyak yang mau loh, Pak. Kalau enggak dekat pasar. Pinten Pak sini aja loh. 6,5. Tuh, 6,5 tok, Bro. Asli ini dari yang punya langsung loh. 6,5 loh. Oke, Semarang. Semarang. Terus Semarang pundi, Pak? Oh, anu. Nanti iki Terboyo. Loh, tonggoku, Pak. Waduh. Terboyo. Tonggo Terboyo. Sama sak anu sak kidule. Sayung, Sayung. Ya, betul, Sayung. Kali gawe. Anu Sayung. Sayung. Oh. Sayungnya desa apa, Pak? Desane ora apa ya. Rapate apa ya? Rapate apa. Alah, maneman. Yuk. Nyotot kotrek, Mas. Nyotot kotrek ya? Nyotot mobil. Mobil ya. Terus kakinya langsung pincang ya? Jadi dari keadaan sehat tadinya. Sehat ya. Pas turun dari mobil. Tapi ini bener, anu sak karepe dhewe nang ngadeg-ngadeg dhewe. Oh, tapi sebenarnya masih bisa ngadeg ya? Ngadeg mlaku. Ngadeg. Tapi kok murah sekali, Pak ini. Iya, kayak wedhus, Bro. Iya. Wedhus normal. Malah mau ditawar 4 juta. Malah kok wedhus Jawa. Eh? Ada apanya? Tinta. Iya. Yang mana? Ini ke kanan lintas sedikit lancar. Enggak, katanya yang belakang, Bro. Lah itu depan lancar. Tawar piro, Bos? Tawar pinten, Bos? Saya tawar 4.000, Bos. 4 juta. 5.000. Oh, tawar Mas Gondrong 5.000. 4.000. Oh, 4.000. Mas Gondrong versi pasar. Mas Gondrong Ladenin. Ya ampun, sapi kok murah men ki piye iki. Papan kabeh iki. Pot tawar 5 juta, belum beli. Dituku, Bro, urunan, Bro. Tuh, ini ada bosnya gimana? Aduh. Komandannya teko, komandannya. Komandannya teko. Geger geden ki lur, isuk-isuk lur. Tuh. Mas Rewan, Mas Rewan. Nah, maju sini, maju sini. Kira-kira kalau nanti di sini pasar nggak laku, apa mau dibawa pulang lagi, Pak? Ya, bawa pulang, bawa nggak dibawa kedok langsung. Ini kan nomornya berapa, Pak? Nomor teleponnya? Kali aja nanti ada yang lebih tinggi minta berani 8 juta atau berapa itu. Nomor teleponnya ya. 081 ya 22 55 61 898. Pak siapa? Pak Karjono. Pak Karjono ya, Sayung ya. Pak Karjono Kedung Jati. Kedung Jati. Kedung Jati Gubuk. Kedung Jati Gubuk. Cuma ini dari Sayung ya? Dari Sayung. Oh ya, berarti nanti rencana di Gubuk ya? Iya. Oke, teman-teman. Oh, nek iso ngadeg dikeki piro, Mas Gondrong? Jaluke piro? Wah. Nek iso ngadeg jalukmu piro keke, keki. Ayo, 4.000 akeh duit. Yo ngadeg men. Mau tak balik. Wis ditawar ngasih 5.000, Bro. Asih piro? 6,5 pas ya. Sangat disayangkan sekali ya. Nah, 5.000 go balik. Aku balik. Dijagal dhewe. Ya, jagal dhewe. Nanti dibawa dijagal sendiri. Apa enggak mau dibawa ke bengkel sapi dulu, Pak? Enggak. Perbaikan ya? Enggak bisa ya. Langsung dijagal ya. Nah, dipergemukke bisa. Digembukan lagi bisa. Digembukke. Ini anu Mas, bisa ngadeg, bisa jalan-jalan. Putar-putar di kandang bisa. Bisa jalan ya, Pak. Eman-eman ya, sapi merah ya. Putar-putar kandang bisa. Tapi ini sapi betina teh. Betina, betul. Betina teh. Daerah bawah kayaknya kurang cocok merah ya, panas itu. Jadi iya. Sapi ini rak maksimal. Loh, bisa jalan. Woi, woi ngadeg ya. Woi, woi. Cek ngadeg ya. Ayo. Loh, aslinya ngadeg lur. Waduh, eman-eman sekali ya. Terus gloyori kakinya. Tuh. Ini enggak jarukan bro. Iya. Kering sekali, kasihan sekali. Ini kalau masuk bengkel sapi benar-benar bisa bermanfaat ya. Mungkin bisa untuk breeding juga. Sudah jalan ya guys ya. Nek iso ngadeg pira-pira bayar. Ya iki. Tapi wong sapi ora iso ngadeg. Oke teman-teman, alhamdulillah sudah bisa jalan. Nanti nomor teleponnya tadi bisa dipantau. Kali aja nanti belum laku ya Pak ya. Nanti kalau belum laku bisa dihubungi teman-teman yang mau membeli. Oh, iya, nanti. Iya, siap. Pedosnya apik lur. Piro Pak iki? Pedosnya apik. Piro Pak? Piro? 2,5. 2,5. Jos. Sapine wis pedosnya 2,5 toh. Murah, guys. Mantap ya. Oke, sudah bisa jalan, guys. Alhamdulillah. Semoga bisa sehat dan jangan dijagal.